Berarti berjumpa lagi di channel Fitri Anjing. Oke guys, kali ini aku arep tumbas buku ya guys yo. Tuh, tumbas buku gawe adikku sama kuwi Ral, adik bojoku ya, adik Pak Gugut guys. Tadi arepe numbasno peratane adik bojoku iki jek duwe adik loro sekolah guys. Sijine iki SD, sijine SMA kelas 2, sijine SD kelas 2. Dadine arepe tak tumbasno bukune guys yo. Peralatan sekolah lah ya guys yo. Kok dilanjut nek wis teko ngene Aziza Grosir tambah ramai guys yo. Dadah. Ndang. Sen sing iki lho. Sen koyo dik nane apa ya? Iki lho sen. Iki. Wadris dik nane koyo iki lho apik ya. Iki lho dik. Iki lho. Iki gak enek ngono. Iki koyo buku dik nane kan disampuli. Disampuli guys. Kowe karep nah. Sen ki ae. Ndi? Iki marang opo ya? Ora mbek sampuli apa doae to, Sen? Heh? Gak usah sampul. Heh? Ya wis. Karepna namilah. Kene sing tubu ta? Kae pengen tubu apa? Namilah karep. Mobil kabeh. Ndang mana? Bareng mobil. Adim cilik. Ndang terang. Pira? Ini merek apa ini? Ini merek apa sih? iBook gak? iBook pira ya? 23. Paduan iBook terus apa? ya kan hal wesnya pensil ngono iki ndi Mas? Pensil ngarep. Ya Mbak ngarep karena ndang gowo Seneni karyawan buat siswa. endi e? Oh iya kene lho. Iya. Enggak kan? Nanti kopian. Udah balik. Ini wong kon blonjo ini seneng. Sing ndi ki cewek, oh cowok kuwi. Kok kuwi. Kayak kuwi biru kuwi. Sini rolas. Itu yang belakang. Ana mbak ya? Motor iki nek. Mbak. Sing ndi Zen? Yang biru. Yang merah-merah. Merah yang mau mbak e, Mbak. Yang merah. Sing apik oh. Mau pensil. Mbak tempat pensil. Tempat pensil yang mana? Yang Sing merah, Mbak. Ya. Kene iki lho, Mbak. Iki lho kene. Iki lho wong lanang iki lho, cowok iki lho, Spiderman apa sih iki? Halo. Spiderman, Mbak. Ya. Heeh. Oke, siap. Yo, bu gambar adek menah. Mas ah. Anake Mbak wi ning ngarep. Iya ki Zen. Zainuddin pira Mbak iki? Itu saya nek 15 ya itu. Iya. Oh, sak penggaris sak pensilnya nek. Satu set. Harus duwe Amsa. Wes. Hah? Wes. Kowe? Nah iki. Iya. Ya. Sen piro? Mobil ini. Kok cewek lah? Maksud cewek Sen. Lanang kok. Komong kok Amsa. Kedua. Lah Lamsa. Oh iki wis kedua nang. Apa neh? Ketelat, Mbak. Lah kowe wis telat. Heeh. Kapan nang kowe nang? Telatnya karek iki, Mbak. Karek apa, Mbak? 8,5. Mbak tak setel. Iki Zen mau. Ya ini. Adem. Samene Mbak neh. Iya. Heeh. Pulpen Mbak iki lho, Mbak. Bukannya Sing apa nah? Terus apa neh? Tip Ekna. Anak berapa? Habis sih nah. Apa nah? Ndang melah nah. Ono apa-apa ngono. Yo ndang.
Dan teh. Oke guys, aku wong sasa iki lho. Wong sasa. Nah, kok jelok apa neh? Ndang mek kok. Kaos kaki. Kaos kaki iki. Aku lihat Bu. Sen kaos kaki lu sakeh sen. Lah aku tuku online terus sih. Nah, Mbak Pina, Mbak Amsa. Pesen Mbak, mau tak begal? Tak begal. Gak usah. Dekne wis ngantek sore yo nae. Amsah nah. Irenge nah. Irengnya siapa? Siapa ya? Langget. Dadem. Adem tuh kok ana. Ireng, sing ireng. Nah ya adik ini satu. Kue barang gue setak gak apa-apa. Lah iya gue setak gak apa-apa kok iso malah. Kok nek bolong ya guys ya. Terus tak pernah ya. Itu lagi teko api-api ya selimute ndek nane ra enak isen ya. Lo anak nasi. Lah yo. Isu. Wis duwe. Isu. Ndek iki lho api-api selimute. Ya Allah selimute api-api guys. Ndek nane wis duwe. Kata Siti. Telur ndek golek enek pas mama kae. Aku mau. Anak. Sama aku. Seneng kene. Sampai. Sampai kae. Siapa? Raiko kowe di Raiko berah. Raiko kenawet. Meja belajar mbek surungi. Gak sarwet jen. Rusak mbek surungi. Tahu ya. Iya. Pernah. Sak. Mi? Gue. Gak Gue lihat Oke. aku. Gue aku mah. Ya. Gue. dalam. Pernah. Masih bener nggak kawan ini? Apa? Sabun nah. Beli sabun berapa? Sabun mandi. Boh. Kalau ngun mbak. Ini ibu goreng tempe. Aku lali mang tak kena. Mansa satu. Ini di gambar. Murah ya nak buku gini. Tapi dua ya. Iya. Sebenarnya sini biro lah cukup murah kok. Ke biro pelajaran 15. Nah, cah iki kok iso ram? Hah? Go. Sisane amsa kita siji. Amsai piro? Siji tok. Neng omahe? Iya. Sekolah. Sekolah masa siji tok bukune? Kok aneh meneh? Lah wong sen ae 11. Dang, sijine apa ora kok? Mumpung enek. Iya. Hah? Kok iso malah guys lucu men. Dang. Ya siji kasnya. Emang dhek pira regane nang? Buku e-book fashion 20.000. Dah susuk kok iso nah. Adik. Wes kabeh. Ulang guys. Ya, suwe kowe ya. Kayak Asing. ya wes. Dadah guys. Ya lah nek menturu. Kamera aku. Mbak Nabi ya. Halo.
Gebakul kok iso. Wes enak. Tadi yo. Pura kuwi. Kresek emang kleru ana. Kowe iki sing cilik, kowe iki sing gedhe kok iso malah. Delok wi. Oh alah. Pasti banget. Sedeng ora. Soalnya nek jobe nah. Bu, besar. Dah. Teh busuk. Juga kan ngombe-ngombe lho gak apik. Oke, dadah. Udah kowe kelambinem cah. Semarai semua. Menit berdelok. Mbak motor iki. Dah iki. Enak iki. Dah ngono ki anak mbek lucu kok. Lho kok tak aku tok ki lho. Piye jane pikirane? Dah dalem enggak ya lu adik. Ibu aku main nih. Ibu aku main. Entek ra Ibu, nggowo. aku main. Tinggal tuku celana. COD. Es. Es ki, kowe tak jajal. Nang sumpit iki apa ora? Kai. Iya kan? Enggak boleh. Tempura. Selim. Soalnya ini ada aku. Kak bisa sendiri. Enggak yang surga, Dek. So. Ya gimana? Enggak. Enggak. Enggak lah pedes orang pedes. Aku pengen ceker ayam. Tapi yang gembuk. Enggak ada orangnya. Ya nih. Kayak ini kayak mie ayam gitu. Kenyang. Kak mau coba. Ini mie gede-gede kayak mie ayam. Jadi bu, udah sinyal makanan lagi, macamnya kemarin